Mas Boy, apa benar kalau makan nasi nanti di perut bakal jadi sawah? Kecul. Aduh, iki arek endi lak ngono sing takok iki mang arek endi? Iya, anjane pemikirannya arek saiki anjane masuk. Lek semisal iku mangan terus marono apa wetenge dadi sawah iku ya waduh. Ya aku tak melok-melok ngono ae. Dadi wis ora usah katik bingung-bingung apa tuku beras. Gak usah bingung bah beras mundak, bah beras larang wis ora ana urusan lek ngono carane ya. Tak sewawat dugel kono salah-salah. Tak tapuk ambek cetok kono salah-salah kono. Pertanyaanmu iku lho. Wah, arek kok ngeriyegetno ngono pertanyaane iku. Ya lek wis mari sego dipangan, kecap-kecap pangan di weteng ya. Dadi yelo. Kok dadi sawah. Kau pampleng kan ngene ngono salah-salah. Regul iku.